Oke bola-bola ki aku arep ndelok pariku. Pariku ki wis umur 75 dina. 75 76 dina iki. Ki paling 2 minggu kae wis panen. Kok ini ki tak sepil no. Nah. Kuning-kuning ini lho bola. Ki 2 minggu kae panen iki bola. Kuning-kuning ini lho. Saiki sik ijo-ijo iki. Wis kuning. 2 minggu kae wis ngempek iki. Ya iki nek wong wedok jaman saiki wayah arep panen lagi gelem ning sawah. Lho. Lagi gelem ning sawah wayah arep panen. Isin aku. Jelas ijo-ijo ini lho. Soale iki sulaman. Muga-muga regane dhuwur. Jadi petani muda niki ben semangat nih. Rego gabah dhuwur petani muda niki semangat bola. Ben mulya ya to. Soale nandur pari biyo. Akeh rintangane bola. Pemane di musim kemarau ngene iki. Halah lah. Banyu iki lho. 5 dina pisan tuku banyu iki. Ngurung ketrak. Sukete akeh. Ya iki lho sukete akeh iki lho. Sukete akeh. Tak umbar saking kesel aku pisan matun. Urung ketrak wereng, urung ketrak sundep. Urung ketrak uler ya to. Urung kok nek arep panen neh ketrak manuk emprit ya to. Lah ke wong ngusah manuk emprit kae. Waduh niki bola. Kene iki lho jenenge tanduri lombok. Ini iki lho jenenge tanduri lombok. Tandurono kok aku Iya to. sakai. Lah, dalah. Mending iki tanduri lombok. Iki to. Iki nek 100 wit ae punjul lho. Ya sampean wis nanduri aku sing ngepek. Lah, lak tenan to. Aku sing kon nandur wonge sing amek. Piye ngene iki? Aku sing nempet wit. Wis angel cah sakniki. Cah sakniki iki angel tenan. Iki jenenge nek tandur lombok bolo. Nek ditanduri lombok no paling nek 300 wit yo enak iki. Muat iki nek 300 wit. Iki 3 meter dawane 70 cm. Gaya nandur lombok mending jane. Sumpene nek pas engko panen kene tak semprote ya to. Bar tak semprot tak paculane. Bismillah tak tandurane lombok bolo. Tandurane lombok. Timbangane bero. Iki lho, samane mbane lho timbangane bero. Tandure lombok. Pening iki. Gatelan. Gatelan ya. Iki winih 32 bolo. Winih 32 iki winihe logawa putih. Winihe logawa putih iki. Lho, suket ya cek enek. Melihat padi di usia 75-76 hari. 2 minggu lagi panen nih, 2 minggu pas panen. Ini bar lep iki mangane tak delok bolo. Iki lho kuning-kuning ini iki lho. Wis kuning-kuning ini iki lho.
Parimu wis piye bolo? Salam dari petani muda. Kuning-kuning iki. Karek ngenteni tuwek. Karek ngenteni tuwek. Semutok. Ini 32 iki bolo. Ini 32. Serit barang. Jane nek rego pari rego gabah 1 kilo 15.000 jane ya mulya tenane. Petani muda ini senenge ra umum. 10.000 ora teko 1 kilo. Biasane nek 15.000. Kilo barangnya kok ini kilo bolo. Barangnya serit. Kuning-kuning. Karek ngenteni tok iki. Panen. Hmm. Serit kuning. 2 minggu lagi panen bolo. 2 minggu kan panen. Kayak ngene iki lho. Deloken iki. Sak wit iki. Sak wit sakmen iki. Lho. Serit tau barangnya. Dan nyeneng no ini, nyeneng no. Cilok aja ijo. Oke, bolo-bolo wis ngono ya. Aja lali di like, share, komen dan juga subscribe ya bolo-bolo. Salam dari petani muda bolo. Assalamualaikum.